Niki kok panjenengan mandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni to. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Kowe kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo pepundhen Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok ayo kok. Sik weteng kula rene. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake, jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok landhake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magro-magro, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syaraté Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manur Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandharawati. Lho, sebabe napa? Mandharawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titi sing dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung juru iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pangelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan Padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara wong drogak-drogok unah-unuh kalur kidul ora iso ndodhok ora iso basa piye rasane aku nesu padha aku Mas aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak ora mbelani awak kula dhewe mboten ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to heeh anu iya anu nggih. Mulane pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih.
Rada penak weteng ki Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentut matus. Ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kanca, ndoro kanca bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini pacul sirahmu men mudarsan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah trek modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didadel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku mele, aja dikapake aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Dayana ning kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki, ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye, Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ha mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Truk. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke, harung tau edan dunake edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunake edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono Gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Kowe wis tau ora aku bagus, aku ki ngilohi sok semampet lho, Truk. Kok dunake bagus ki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus dinglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing diunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wis tak liling sok mecicil. Kok diunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong. Padhararja sapraptamu. Ngatenipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tampanono. Kula tumpu kula yo kowe. Modar ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petruk. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gocek kaya idak dasmu. Diar kowe.
wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi ya arep dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik kok men rada seret. Tak cese. Petro Padhararjo, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong Padhararjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya tak tampa. Petro Padhararjo wilujeng Ndara kembar. Bagong Samad pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa pangestu tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan para gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah buning tulen kula puapun tampa bilih wonten lepan kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna-dung kaping tanduk jare kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkang kaka kalih. Sewan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku ditaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan resane bapak. Matur resanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki cakra manggilingan. Zaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen, tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincah. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak maring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wukul Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamama. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika biyen didadi negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal. Manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta.
Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Tru. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta kita hitung ngomong sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan iki ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi dadake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting, kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya, Petruk nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Saksampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula. Mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Kelingi panjenengan enggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sapepadane sing disrawungi. Cembengan dumeh dadi nalindra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe kan bar pidato terus sumene, Tru. Sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu melocot kuwi ora. Padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sol. Sol sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk.
Ponokawan Petruk njupuka saka Maduka ora aru abal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Bapa Prabu, monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjangkamu. Lah piye, Go? Truk, engko nek tekan omah omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuh kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki setitik kok. Ya syukur. Paling pol tak play Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati, krana Ndrawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Oh, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndrawati. Terus Sinuwun Ndrawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dienggo tumbal negara Ndrawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Nirmala Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Klimasada, paham? Maturan, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur nih. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Nampen ngene. Iya. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Truk? Menyiliki diki. Kaya keruwe. Ajeng mini silik kidik. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndrawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Ingkang angka loro sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake, merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndrawati sing palsu, nuwun sewu, pustaka Jamus Klimasada iso digawa dening Sinuwun Ndrawati, mongko jebule nika pandhalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klimasada. Pusaka Jamus Klimasada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klimasada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan
Ning nek sampean rawuh tareng Karang Kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barabaya. Gong, Darma Kusuma. Ngoten. Mula satri menggalih. Mboten mripun-mripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Panus maning jajalanan sekertaning bangun iblis lah alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape drewili kaya grojokan nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Terus gentenan terus. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wah, cilaka iki. Bapak. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ha nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Darawati ya. Kowe ngono-ngono ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pon ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi diglandang nang gala mudar kowe. Ya kene to, Tru, aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulan e. Tru. Ngene to. Ngene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satria. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe masalah. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sing. Bagong niku lare ndunggal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Darawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Darawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Darawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Aku wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis ngunake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis maneni wae. Waneni dengkulmu nglocot kuwi. Sing arep wani Sinuwun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa mutap, aku sing nandangi sisan gawe ngarep kene. Kene aku dadak koke ngomong. Nek mari gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong.
Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusang kepenakmu dhewe ora musuhan karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe musuhan karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Wong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo ya mentanteng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Wah. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem dundang bol, kon ngundang ambeyen. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu seno. Ana metu seno aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan. Ngene Mas, kowe aja suya-uya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning baten bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu mulung kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpuhke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye?
Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tajak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono ta. Biar kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, manuswane jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mandur Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandur Prabu Baladewa, Petro. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene song kuwi kadhetene Baladewa nang boyo pustaka Jamus Manjiman Ngajata. Piye kuwi le omong kowe? Ala cek balen sele-sele menjadi jelek-jelek. Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene song kuwi kadhetene Baladewa. Menang boyong pustaka Jamus Manjiman Ngajata. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono gua aku, Mas. Semono gua aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo Palarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Ya iyalah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niku wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakang Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ah, itu baru jos. Bagong, Non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kabudayan? Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Padake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong Getapan, aku kuwi wong Sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. nek kowe mungsuh aku ora imbang. Ku aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah, Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata Cakra tak tamani senjata Cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata Cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning Durung Winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati.
Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, Aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Darawati Darawati nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Durana kula sedaya nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atus-atus aman. Nomor BPA-mu isih sing iki to. Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesu. Ha niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wae jan kepreso piyambak kok karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni ming siji. Sopo? Kula. Iya. Monggo nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandek. Iya Bagong. Nggih. Para Iya. pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Doro. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Doro kula pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nganti tak elekke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe dideleke embere. Ora jan-jane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Non Ratu Siniwaka ora nggawa duit. waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah ru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun. masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jubuhe 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Para iya. Para Yo. Rang, Yo. rang, Petak dasmu. boten. Kowe Patih Handakawana. Inggih, Ki Lurah. Kowe lah, kowe kali sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silihi. Ngunduraken bijak menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggong sapa iki?
Kae malah isih njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis asal ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Jaluk ditik. Lho. Namung wonten 50 terus kene 50 ora masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken bijang menapa? Jaluk Werkudara. Oh nggih ngestaken dawuh. Wah, gecek dase tenan. Buang perkara. Yayi, boten paring ngadawu. Pilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atus-atus mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu.